Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati. Panjenenganipun Bapak Haryanto minangka sahibul hajat wonten ing enjang punika ingkang kula hormati. Keluarga besan panjenenganipun Bapak Kaselan utawi ingkang mewakili ingkang kula hormati, terkhusus mempelai berdua panjenenganipun Mbak Devi dalasan Mas Ahmad Nurkolis yang berbahagia. Ugi panjenenganipun Bapak saksi nikah saking temanten kakung saking temanten putri ingkang kula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu, penderek temanten kakung saking Ngerau, Kabupaten Bojonegoro ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sumangga wonten ing kalenggahan enjang punika langkung rumiyin sesarengan kita dherekaken manjataken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Ta'ala. Kanthi kita ikraraken maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kranten menapa wonten ing enjang punika kita sami saged sareng-sareng hadir bermuajahah wonten ing majelis akad nikah kangge netepi nggih punika hajatipun panjenenganipun Bapak Haryanto kanthi kawontenan sehat wal afiat, wilujeng lancar, boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mugi-mugi kerawuhan kita sami wonten ing enjang punika pikantuk rahmatipun Allah, dipun dadosaken amal ingkang soleh, ingkang beto barokah, manfaat, maslahah dunia hatal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun sholawat dalasan salam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kangge mengawali majelis akad nikah enjang punika sumuga sesarengan kita bikak kanthi maos suratul Fatihah nenuwun dumateng ngarsanipun Allah Ta'ala. Mugi-mugi hajatipun panjenenganipun Bapak Haryanto wonten ing wekdal punika ingkang badhe anikahaken putra putrinipun nggih punika panjenenganipun Nimas Ayu Devi Eka Apriliawati pikantuk tunanganipun nggih punika panjenenganipun Den Bagus Ahmad Nurkolis putra panjenenganipun Bapak Kaselan. Mugi-mugi manggihono rahayu wilujeng, mugi-mugi dadosa keluarga ingkang langgeng sakinah mawadah warahmah wala hadiniyah likulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Matur nuwun Bapak Ibu para rawuh ingkang kula hormati, wonten ing wekdal punika kaleres dinten Jumat Kliwon tanggalipun tanggal 11 wulan 11 tahun 2019 minangkani pamunutipun saking Sahibul Hajat dalasan temanten sekalian sekaligus amanah saking undang-undang pernikahan. Kehadiran kami petugas dari kantor urusan agama, petugas dari pemerintah desa Manjung untuk melaksanakan pengawasan, pemeriksaan sekaligus pencatatan pernikahan. Pramila saderengipun akad nikah dipun laksanakaken menika kula waosaken data-data identitas saking temanten berdua dumateng Mas Ahmad dalasan Mbak Devi, monggo dipun simak data wonten ing nikah panjenengan dipegang, kita bacakan satu persatu. Kalau ada kesalahan nanti mohon untuk disampaikan supaya bisa kami sempurnakan. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahaladzim. Monggo sareng-sareng. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Monggo syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya akhi Ahmad Nurkolis bin Kaslan, uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakim bima'rufin au tasrihim bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Ahmad Nurkolis bin Kaslan, Anda saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Devi Eka Aprilawati, anak perempuanku, dengan mas kawin seperangkat alat sholat, perhiasan emas 13 gram dan uang 2.420.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Devi Eka Apriliawati binti Haryanto, dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Sah napa dereng para rawuh? Sah nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdas sakirin. Allahumma rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Allah, berkahilah kedua mempelai ini dengan kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan, dan jadikanlah ya Allah mereka keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma ya Allah, anugerailah kedua mempelai ini dengan keturunan yang soleh dan solihah, yang berbakti kepadamu dan taat kepada orang tuanya, serta berguna bagi agama, bangsa dan negara. Allahumma ya Allah, rahmatilah kami semua dengan kehidupan yang bahagia sejak di dunia dan di akhirat,
dan hindarkanlah kami ya Allah dari azab neraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد رقك الصفا صفا الصفا وطاب وفد الهنا قد رقك الصفا وطاب وفد الهنا نور جمالي بدا من وجه شمس الهدى نور جمالي بدا من وجه شمس الهدى من وجه شمس الهدى نور الجمال بدا من وجه شمس الهدى ما فضله أمنا ما فضله أمنا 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 وطاب وفد الحنا قد رقك الصفا وطاب وفد الحنا يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد رقك الصفا صفا الصفا وطاب وفد الهنا قد رقك الصفا وطاب وفد الهنا طه الذي باللقاء قد فزل ما Diberatan beksan sawing sawetawis kinarya libur pekate. Golo Ganjur Mas. Nggih. Adicara kinarya jangkeping tumapak ing tali krama beksan sawung nedya kapratitisaken monggo para kadang ingkang kepareng nyalirani setunggal Mas Bedoyo Mas Kimun parandene kepareng asta sawung monggo manjing sasana pahargyan.
Yuk. Apa Mas? Gak Jonegoro? Kak, langsung dandut yo. Bubok nang Semara. Mas. Hei, halo. Sing asta sapeng mriki lho, Mas Ngaler. Nah. Sing makane teko kono. Nah. Niki sias digarap Bojonegoro napa dandut? Dangdut. Dandut, monggo. Heeh. Janjine garap Samboyo. Bos. Ayo, duwe ontek. Duit gak sontek Mas, kulak neh. Kayak Pandoyo duit entet kulak neh. Ih, jajan. Oh,
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
matur agunging panbun ingkang tanpa pepindhan kunjuk para kadang ingkang sampun kepareng ngaturaken beksan sawung sawetawis dinarbuka paharagyan suko winisudan tali krama ing rahina kalenggan samangke kepareng kawula daya-daya ing mriki kinarya juru pangendaliwara kepareng mratitesaken tumapak ing paharagyan suko winisudan tali krama ing ri kalenggan puniki para kadang ngudi laras kepareng nyuwun berkahipun renyep sawetawis. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam mugi tansah katepna dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapatipun wiwit wonten donya prakteng delahan mangke tumapak titi laksana katuring ngarsa handika sami lumantar kula kinarya pangendaliwara enjih mijilira gendho ayu panganten putri saking sasana tepas wangi kanthi manjing sasana rinenggo nenjih sasana sitinggil gung binatarata Gusti Kusmaning ayu genduk Depi Kaprilyawati wis pareng lenggah anggana raras. Katungka putri Domas Manggala, Pratiwa Manggala pangampiling boga jenar miwah daring sang nata kaliru kalian Sekar Adhikal Pataru. Mongko kang saseli kakanthi manjing sasana palmanipun punang bagus panganten kakung pun bagus Ahmad Nurkolis ingkang taksih mapan wonten sasana Palerman. Ing mangke sang duta pametok wis manjing sasana Palerman Dyagotragung saking Bapa Kaslan Ibu Sukaryati. Pangombyong pandherek risang bagus panganten kakung mijil saking Majareja ngraung Bojonegoro. Kasun berkaipun nglarapaken punang bagus panganten kakung manjing sasana rinengga. Katampen tumapak titi laksana daup majem lumantar ingkang kinabekten. Bapa Pujanggagung, Bapa Supan mijil saking ngumpul Mbarat Magetan. Gusti Ngalpunangat Maja wis kepareng simpan sindur gula klapa dening Rama Ibu Brayaning putra saring wit pinuntun rahing kautamen manjing. Manjing sasana rinengga, manjing sasana kursi gading kalopodi. Tumapak mapak besan ngaturi rawuh kadang besan ingkang kinabekten Bapa Kaslan Ibu Sukaryati. Kasun berkahipun mangke panjenenganipun Bapa Sawal sekalian ingkang garwa. Gusti kadang besan wis pareng lenggah satata hangapit punangat Maja panganten saklara. Tinarabuka maosan ayat suci Al-Qur'an katuring ngarsa handika sami. Krobongan jangkep. Kasun berkahipun pratitisaken Ibu Pangrengga busana ingkang katelah kondang mangonang-onang Ibu Yanti Sukarjo. Mijil saking Kalurahan Tebon Barat Magetan tanggap wacana atur pasrah panggula wentah sang bagus panganten kakung miwah kepareng hanampi mangayu bagya rawuh jengandika sami mangke kasun berkahipun
ingkang kinabekten Bapa Taramuji kirap kaprabon katampen kirap kasatriyan tumapak Titi Laksana Pacara Jawi Bumbaan Hastungkara barokah donga barokah donga katur ingkang kinabekten Bapa Sukman kang kinarya juru panggih ing rahina kalenggan mangki katuring ngarsa hadika sami donga panutup wis kepareng katur tandha yekti kalamun tawini sudan tali krama wis kepareng paripurna makaten sagung para tamu ingkang tunggudat kinabekten tumapak Titi Laksana katuring ngarsa handika sami Rempakaning Titi Laksana winisudan tali krama katur ing ngarsa handika sami lumantar kula kinarya pangendali wara. Oh, Mas Hari nggih sik ning Jawi ta nggih. Bapak Haryanto sekalian ingkang garwa Ibu Tutut. Kepareng kasun berkahipun manjing sasana tepas wangi. Nggih, kepareng hamboyongi genduk ayu panganten putri. Saking sasana tepas wangi kakanthi manjing sasana pahargyan. Katur ingkang kinabekten Ibu Yanti Sukarjo. Berkahipun genduk ayu panganten putri Desi Eka Apriliawati. Monggo kasuwun kadherekaken saking sasana tepas wangi manjing sasana pahargyan. Jengkarira kusumaning ayu genduk panganten putri kalamun kinandra panyayah angambar gandaning puspawarna. Nggih. Sasana pundi to kang ginelar ing mangke? Tu punika sasana pahargyan. Sasana wingi sudan ya sasana pangantian. Tu kaladuk endah dipeni tuhu kaladuk endah dipeni
wenganing gapura Prayagung nagari Manjung Praya. Cahya ijem maya-maya sinusul sorot jenar hanlai. Sinarengan biru himando pinajaran cahya petak hadya katingal sumak sik gerak sumarak. Kempaling cahya maneka yayah kuwung num toya tuwanengaken mring luhuring budaya. Sinten to ingkang pareng lenggah ing sinang sana kursi gading palongko diing mangke. Menjih kusumaning ayu genduk Desi Eka Apriliawati. Batobat kasulistyaning Sang Dewi Datan mantra titah pujangkara prasasat Hapsari kaswarganing turun wonten ing madya pada. Palarapanira genduk ayu panganten putri sinungging pepawes ireng mengsat janges pantes. Rikma ireng mengesat janges pantes ngendra wela wilis dasare dawa turta nyamber iren. Imbon jalirit lir wulan tumanggal sinambung bebayu kaya pinumas. Netra mblalak bawang sabungkul kedhep liep damar kanginan grana ngrungih lir winangun waja rata rintik-rintik lir miji timun esme pait madu. Yen mes semurungake wong kang nedya lelunga sesanja palingan dresti hanjamur kuping pangarasan dureng sajuwing jonggo mangklung hangelung gadung kalung apa wae sarawa pantes pamidangan antara Jurukma Astong Gandewa Gading pucuk ing racikan hamucuk Tanjung mengki bangkekane hanawon kemik pepocong sedeng pupu hamukang gangsir pencet lenggang moyo-moyo tungkak bunder lir jinangka batu berat kasulistyaning Sang Dewi kalamun Cinandra kurang candra luwih warna samono kusumaning ayu genduk panganten putri wis kepareng manjing sasana singangsana kasusul putri Dumas pangampiling buga jenar mewah unjukaning Sang Nata tanggaping sasmita Bapa Haryanto sekalian ingkang garwa Ibu Tutut sigra kaliru kaliyan Sekar Adi Kalpataru Dewa Ndaru. Ya Jaya Ndaru apa ta wujuding Sekar Adi Kalpataru? Oyate Bayu Bajra pangike blat papat ingkang mangklung mangaler sinebat andong Wirawangga ingkang mangklung mangetan janur Nur Cahya ingkang mangklung mangdul waringin Jati Laksana
Alon nih. Nih, goleki. Mantene. Ngerti purung panggonane. Samono sang duta pametok ngregiyek. Denya kepareng nampi. Nugroho dawuh saking Bapa Haryanto seklaning kang garwa Ibu Tutut. Wanti-wanti welingkung gara bocah bagus duga digawa ngati-ngati aja nganti keri. Aja kaya bocah cilik. Kanthi neng Sekaradi Kalpataru iki Manjing Sasana putraku panganten kakung. Purbawasesa tak pasrahke marang sliramu. Aja nganti alup godhong tan kembangi ya nggih. Sendika dawuh. Sendika dawuh. Ana batagi tindakna. Samono sang duta pametok wis Manjing Sasana parmanipun resang bagus panganten kakung. Katingal Punangat Mojo sang duta pametuk. Sang duta pametuk Kyai Saraya Jati wis kepareng Manjing Sasana palermanipun resang bagus panganten kakung pun bagus Ahmad Nurkolis. Daya-daya gutrah Bapa Kaslan Ibu Karyati Sukaryati pandherek pangomjong mijil saking Bojonegoro. Kasun berkahipun kepareng nganti resang bagus panganten kakung saking Sasana Palerman Manjing Sasana Paharagyan. Panggira Punangat Mojo panganten kalamun Cinandra Panyayah kadherekaken srukalipun Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sedaya temanten katuran lingkar sangi sasana tumuju sasana panggih. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ya Nabi sallallahu alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika
Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Lir canduka mungkin parih. Dateng kawungan pun katiti ana sipating jalutanaya tanampi pawestri kinarya netepi jering tangan cek alam ning madya anak tepi iloyo ujaring para hati dipun diprateng mangku puji syukur alhamdulillahirabbil alamin krana katiti dawuh pira gendho ayu panganten putri kusumaning ayu Devi Eka Apriliawati wis kepareng jinatu krama sang bagus Ahmad Nur Kolis jinangkung puji donga restu saking para punden para tamu sedahan kakung putri ingkang tuhudat luhuring budi katiti wis kepareng paripurna antuk nugraha berkahing Gusti sinebat wahyuning katentreman nenjih wahyuning judu katiti punengan mojo panganten sakoron wis kepareng jajar sumanding wonten sitinggil gung binatarata parandene sasana singangsana dereng kepareng kaustinga dereng jangkep kalamunta
Kadang pisan tresna ingkang kinabekten Bapak Kaslan sekalan ingkang garwa Ibu Sukaryati dereng kepareng rawuh. Kasuwun berkahipun Mas Sawal, Bapak Sawal sekalan ingkang garwa kepareng sawi goeng diri. Linambaran sukup bingeng raos tinggara saking sasana palenggan manjing sasana singangsana. Derek kepareng Jawa Asta. Kalian Mas Haryanto, Mbak Tutut berkahipun jengandika kepareng kasuwun mapak besan Sutresna. Jengkaripun Bobo Sawal sekalian kang garwa kalamun Cinandra Panyayah candrane mari kangen. Wedi laras katur. Gandeng renteng runtung-runtung Bopo Sawal sekalan keng karo pareng angan kadang pisan ing taksih mapan wonten sasana pal indahing budaya Jawi linambaran Bopo Sawal sekalan keng garwa ingkang pareng jengkar tindak yo mangayun sasana paman tanggaping sasmita Bopo Kaslan Ibu Sukaryati estu dawuh padha kasuwun linggar saking sasana parman manjing sasana pahargyan. Monggo Bopo Kaslan Slaning Ibu Sukaryati linembaran suka bingeng raos ngandika kasuwun berkahipun jengkar saking sasana palman manjing sasana pahargyan kumantar kadheraken Bopo Sawal saringgit ingkang garwa Tapi
Bapa kasrat kelan garwa ibu Sukaryati ngetut satindaknya Bapa Sawasari Garwa tanggaping sasmita Bapa Ariyanto Jawa Tasta kadang besan tresna kadheraken ngantos palenggan Mas Haryanto Bapa Sawah nggih. Waosan ayat suci Al-Qur'an. Waosan ayat suci Al-Qur'an. Parandene ingkang kepareng ngaturaken iwah sulih salira. Daya-daya lebda ing karya jengkar saking sasana Palenggan Manjing Sasana Pandayawara. Sasana Pandayawara kasumanggaken lembut. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya min nafsin wahidatin wa khalaqa minha وخلق منها
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.